Sumpah. Nah, ben abet ngarep. Sas nyangkut karet. Alah kowe iki nopo, Ber? Golek duit. Iki timbang gantunge. Nah, guys. Kene wangi nurung ya niki. Ngopi, Bro. Ngopi. Bane dicopot sebelah. Ora. Kan kok ngijum ketek ning kono, Kak. Nen. Kok ngijum galo ning rata-rata. Jauh kah, Mbah? Entek, Mas. Jadi ngopo? Kakek jadi cilek. Apa karuan kuwi lagi foto sing sae. Dinding sik, Mbah. Linteng sih, guys. Linteng dulu, Bro. Ya, nyapu apa biye iki apa? Ini proses anu, menggajah. Proses ngelinteng. Ini tembakau campur cengkeh. Merek apa, Lek? Mereknya Semar. Nah, ini mbako guys namanya. Eneng, ini mbako cengkehnya sapi. Mbah, linting sih, Mbah. Cengkeh sapi. Aku golek mbako, tapi cengkehnya lali. Mbakonya ini namanya mbako. Jadi mbakonya guru jeneng mbako, Pak. Jeneng mbako tak, Mbah. Nah, iya, Mbah, jalanin lek sono. Oke, cah, ini pejuang rupiah. Nen. Beda rasanya, Mbah. Nggih, cengkeh. Kali Mbak Kotok. Megang. Kang Sakti. Sakdus. Iya. Cek itu. Tapi di sini pirang apa? Selawe. Pirang gram. Selawe. 8000. Selawe kare 100 selawe siji kok anu. 100 selawe karo anu 100 rong satu selai poro selawi itu jadi ini kan guru anu satu selai poro selawi yang mana selawi itu selawi poro selawi rongnya bu setengah telungnya bu lah patangnya bu sekitar lah tunggu mbak Yusin roto bener gitu patangnya bu ayah patangnya bu kakek satu ayah hitung pikul pinter tadi. Nen, nek jenenge pat, pira mau pat selawe? Selawe diporo satu selawe. Kuwi jenenge regane 5000. Ya yo 5000 kuwi patang. Lah sing kandha 3000, 4000, 4000 punjul ngono sapa? Ya mbak kene iki, Mas. Mbak kene iki. Selawe batang. Sebatang iki pinten gram, Pak De? Anu, Mbah. Ketemune batine 175. Sak kerduse. Tembako iki lho, Pak. Tembako. Enak iki. Nengen di mbakku sing enak.
gula ki gulane enak. Pekok tenan kene. Mbak, Mbak kok rokok sampurna ae sik pahit kula, Mbak. Masuk. Tak dingira, Pak, antar gamong sak kedis lawung 100 selawe. Enten mriki. Dadi kadeke piro, Mbak? Ning kene. Tambah lampu tambah 500. Nek 5000 berarti kadek 100 selawe. Separuh rasita. Oh isine selawet dipur 12. Oh iya, dene 50 regane. 70 lah, Jon. Iya. Separuh piye 150 ya, Jon ya. Aku kurang itu iki. Bingung jebul. Aku ngerokok ya ora. Ngerokok iki merusak kesehatan. Iya. Tapi udut. Merusak kesehatan iki sapa nek ora menungso ngobong. Nggo ninjes. Tak gedol sing gedhe kuwi iki sak jentik-jentik iki nang rengkep kae. Niki, Pak. Nggih. Digora ya, Pak, nggih, Pak. Lemot anu klinci digora ya. Nggih, gorok kabeh. Lah nggih sesuai nek digora bunder mboten wong-wong ning mboten iso gedhe nek klinci. Dadi memang kok nek digora. Dadi kabeh wis. Dadi kowe muter ngono ning cilik-cilik. Masih kecil-kecil tapi. Nek digora kan ngono. Dadi kan eneng nek kowe ora arep pengen andur sak uwit isine opo. Kan wis dipotong, mbok karemu le motong apa arep nggo parang apa kok. Andure. Andure setengah digret, digret. Dadi tingkat metune jo. Iya. Ayo kok jo. Nek arep dijal nek cara mbiyen nandur ubi karet, ubi karet kan ubi sambung. Digret iki kan oyote metu anu, Mas. Gawe lubang sing jero. Bawa lubang sing jero tak semeter kok piye kan? Apa nih? Gerete ya, liling. Ya kan oyote tumbuhe kan saka oyote. Nek arep nandur ubi sambung. Sambung. Kan bibite dawa. Iya. Anggawe lubang jero. Ngisor kira-kira jarak-jarak sebulan kan wis diuruk. Heeh. Nah, nduwure lemah mau digeret. Duruk meneh tipis. Engko jarak sebulan dhuwure meneh digeret tipis. Dadi puhunge tingkat-tingkat. Sing ngisor dhewe kan jek sedhe ya piye kowe. Ya sing ngisor dhewe saya gedhe ta, Durat? Apa ora boso? Iya, ora. Ora. Tapi sepenting ngelubange jero lek kowe. Iyalah lek arep nggo ningkat. Iya. Ayo udah siap ora? Yo. Yo, lanjut. Ini proses pengeluaran dari gudang. Harus gotong royong. Ini ditimbang dulu. Ini jelas ini celah metangga nih. Ini setelah ditimbang baru dikeluarkan ke arah situ pakai ini ke truk. Ini sangat berat, guys. Penting kerja sama nih, Lek. Timbang. Dua tujuh delapan.
Kotong lek. Sing kuwi kok ngene sapa lek sing kuwi? Kuwi kayae kanggone oma pokone cang opo. Mantap ya. Oke guys, nanti disambung lagi proses pengangkutan ke truk. Oke.